Gong. Piye? Nyawang kuwe njaluk mic saka Mbak Galuh. Bendina awak dhewe nyawang nek ning Jogja TV iki ayu jebulno ning kene tambah ayu. Ya kuat. Ya kuat. Pak Gong ora tau nolak ngon kok ngono kuwi. Mo. Mo. Kuwi wae. Rama. Papa. Iki aja kaget nek Mit ya Maya. Semar Badrana ya cocok basa karo Petro. Iki iki mau kopyokan kok Kang Gareng. Dadi dikopyok kowe dadi apa ya ning jero ning gone Pak Wasimin mau. Heeh. Ah iya. Iki dina iki istimewa, Gong. Dina iki istimewa amarga sejatine lairing punakawan GST Kreatif ya ning kene iki nalika semana. Dadi nalika sedulure dhewe Mas Eko iki nimbali dheweke ora ngerti nek dina iki nganggo punakawan. Dadi sing ndegawe iki ora ngerti nek punakawan arep teko. Soale aku wingi ngomong, "Mas, sorry. Iki kan ora dina Minggu, kanca-kanca ra iso." Karena ya ora ngerti nek awake dhewe iki teko. Dadi iki mau sik ndegawe kaget iki kan digawe wong laire ning kene mosok punakawan GST Kreatif arep lali karo bibit kawite. Dadi awake dhewe matur nuwun tumrap para pepunden tini sepuh ing padukuan Karang Talun. Sejatosipun Budi Pak napa Karang Talun Pak? Karang Talun. Karang Talun. Karang Talun. Apal pucunge. Iki dina iki disengkuyung kancane dhewe. Sopo, Kang? Mas Sukir. Mas Sukir. Saka Megabas. Megabas. Yen punakawan lair ya bareng Abakura. Mas Abakura iki saka videone Abakura. Piyayine ya ono. Tepangaken Mas Sukir nggih. Mas Sukir iki sik deson. Oh, sing deson. Kaguhan son nggih nggih. Nah, iki Abakura iki bibit kawit biyen neng kene ketemune ya Abakura. Biyen ngono artine Abakura iki ada bakat kurang ragat. Oh, ada bakat kurang ragat. Nek saiki wis kokean ragat. Saiki aku tak takon Kang Petro. Nek sing gaweane nginjen kae yo padha dudu kira-kira. Piye? Sing gaweane nginjen iki kae lho. Ha kae ninjan wae. Iki sing duwe Abakura ya. Oh, sing duwe Abakura. Sing duwe Abakura. Ning kira-kira nek ana wong sok nginjeni apa ora ya? Ora. Segalane nginjen ki wis pas apa durung kok ki urung pas nang Bagong. Wah, aku dhisik tau lho Kang Gareng. Nginjen ora ngerti wae, jebulno ora ngerti langsung diplinteng mataku amlempung aku. Iki kan biyen kurang ajar terus kok, Gong. Ayo kuwi. Ayo elek kuwi ning kono kuwi ning saiki aku wis ora. Teruske Kang Peruk. Kang Bagong, iki dadi awake dhewe dina iki bareng-bareng ninggalke klambine awake dhewe. Wingi Mas Eko kepingine Mas Rabies iso rawuh. Iso rawuh. Ning gandeng acarane ya kaya ngono kae awake dhewe ngerti. Saiki senajan to Rabies ora teko trah-trah seko Gita Gati iso sowan. Nggih nyuwun pangapunten saderengipun. Mas Rabies mboten saged rawuh amargi nggih menapa nggih padhet acaranipun nggih jadwalipun sangat padhet. Lah menika ingkang sowan rebuesipun. Mboten Rabies ning rebuese. Aku piye apa? Nah iki ora beres. Ora beres. Ora. Mo. Mo. Iki kok dadi Kang Gareng ngonangi. Aja-aja kowe iki senengane nyowok, Mo. Ya nek kowe keadaan jek endi sik ana tak lakoni kok ngono. Oh, ya bener. Aku ora tau nolak aku. Ngono dadi endi sing ana dicakke. Ya anu Kang Petruk, Kang Gareng lan kowe mo. Ya ora ketang ming colok lintang sambung obor ya. Sak kamat-kamat. Awake dhewe sowan rene ana ing daleme Pak. Sapa iki mo? Iki Pak Eko. Pak Eko. Mo. Kowe ngerti? Basane mo. Basane Bagong. Kepiye? Colok lintang sambung obor. Lho, lak ngono. Ngetok-ngetokke le pemeran terbaik ketoprak. Us, kuwi lak sing wingi. Iki nang kene iki awake dhewe iki mono kawan kok ya. Mono kawan. Ya ra. Ngono ya. Heeh. Iki mau aku baleni. Kowe ngerti apa ora? Werdine asmane Pak Eko. Eko. Apa werdine Pak Eko? Eko. Apa kok? Ngerti apa ora? Ora. Kowe ngerti ra mo?
Kowe ngerti ra? Ora. Apa do aku ya ora ngerti. Nek ngono takon Pak Wasito wae. Ah, tak ngerti. Nyuwun pirsa Pak Wasito. Pak dukung mesti pirsa ini. Ya antreke iki mau kowe ya ora. Aku takon mbok menawa kowe nek ngerti kok Yohan kok. Ora ngerti. Iya, heeh. Nuduhke nek Mas Eko ki putra nomor 1. Nah, aku mau jane ya arep ngomong ngono, aku ki mau ngetes Kang Petro. Terus kuwi nomor 1 ki mbiyen janjane jenenge Eko. Eko. Digdaya. Eko Digdaya. Nomor 2. Eko Rapatio Digdaya. Wes, nek iki aku rada tak anu iki. Kok jenenge nomor 2 kok Eko Rapati Digdaya? Ngono Rapati iki mau piye werdine? Aku ya ora ngerti takokne bapakne Eko wae iki. Heeh. Ora, sing baku Eko putra nomor 1. 1. Ya. Iki gandeng piyambake Mas Eko iki garwane saka sisih kulon. Kulon. Kulon Sunda, Sunda. Jenenge Rohayati. Rohayati. Ning kondange ning Sleman ora Rohayati. Sapa? Ohe. Kok ohe? Kok ohe iki piye? Lah tenan takonono. Ning kene iki ora ono sing kenal daleme Mbak Rohayati. Mboten ngerti. Nek daleme Mbak Ohe. Ohe. Kuwi mesti ono anune kuwi Yoan. Ono werdine. Ning desa kene kok Mbak sapa Rohayati? Iso di anu ohe iki mau. Heeh. Kuwi mau werdine piye? Werdine sebabe bendung neng wadu kono wis kinclep saiki. Oh, kinclep. Dadi papane kono wis dilebi gitu. Ah ngerti ku ki nek wong Sunda ki biasane ayak naon kadhiye yo piye cincing-cincing wae apa cincing-cincing nyabrang kali banjir. Aku cincing. Ya mung ngono kae lah. Apa ana? Itu cincing-cincing ngelis ngono. Yo grinting grinting. Iki ya. Iki ora tegese awake dhewe beda-beda. Nggih, mulo engko kabeh dipinangkani, gumyake ya entuk, gayenge ya muga-muga mlebu ning awake dhewe kewajibane kabeh engko ditutupke. Tutupke. Ning kebiasaan. Piye? Ning Karang Talun kene pasamuan ki nek iso jam 12 rampung. Jam 12 rampung. Ngoten nggih Pak Haji nggih. Oh nggih. Dadi ora ngganggu. Heeh. Iki mau wis lagine pepeling. Iwo tengen. Tekan tabuh 12 saating. Heeh. Adzan zuhur awake dhewe wis iso purna. Iso ngaso. Mulane mugi-mugi muga-muga dadi kenan penggali kabeh bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sami rawuh wonten ing papan menika. Iya ra. Kang Wetru, oh to, Kang Gareng. Ya to, mongso bujung wanci ya. Heeh. Mongso bujung wanci iki mongso bujung dhewe kira-kira le make up wis rampung durung. Heeh, karo nunggu apa? Heeh. Temanten. Temantene rawuh awake dhewe ya ora ketang gojek-gojek. Mbok iki ya ngomong to, Mo? Wong bayarane padha bae kok rumah saku mek ketok kok. Eh, bayaran piye? Lah piye to? Bayaran piye? Eh, ning bayaran piye? Kowe mau ra krungu to? Sik, sik. Sing gawe we ora ngerti kok. Gong. Bayar sapa? Gong. Sesuk Senin, kowe tangi esuk-esuk. Jam 5:30 kowe tangi melu aku ya. Nang ngendi tang? Wis pokoke melu aku. Aku durung ana jam 5:30, aku jam 3 wis tangi. Aku durung tangi wis ditangeki karo bojoku ngono. Mas, mas tangi. Ngopo, Dik? Aku ya. Jarine kowe arep dijak karo Pak Purbantoro. Oh, aku tak jagake mulo iki engko aku mulih ora nggawa dhuwit ta wis mesti bojoku mbandem radio karo aku iki. Wis tak wanti-wanti nek kulo kawan GST iki ora sah mikir dhuwit. Ora mikir dhuwit. Rasah mikir dhuwit. Rasah mikir amplop, rasah mikir isine. Isine. Mikire kon anjur kepiye nek iki kok aku sing mikir men sik nanggap kok ya. Oh, mikir le omong wae. Heeh. Heeh. Iki ngono. Lagu. Sak lagu. Apa? Apa lagune? Manut Mbak Galo iki. Eh Mbak Galo. Kangen karo Mbak Galo. Kangen karo Mbak Galo. Ayo Dek Galo. Sini dong. Garing mesti kok yang gerse. Sini dong. Galo mikir langsung kake. Aku lagi galo. Sini. Galo. Oh galo. Enek cara saiki Bagong iki gur disingkat lho. Piye to? Biasane gong ngono-ngono saiki ora. Apa Mbak Galo? GBG. Geng BG. Heeh. Pinter tenan iki kowe. Pinter nggih. Rene tak omongi. Cih. Gong enjing riye. Ya, sik enjing. Rono. Mbak Galo. Mbak Galo. Lah kok nyebut BG terus kono do tuding-tudingan. Lah pripun enten? Ana ndure BG anyar. Enten piyainipun engkang? Ana sing jenenge Mas BG iki kae enok. Nun. Sing pundi, Pak? Engkang pundi?
Oh, gong. Kae gong. Ajak kayak naon kae ye. Bagong. Sing endi? Kosek. Lah kok sik lho. Sik kae Pak De. Kok tuding-tudingan nek ketane nek saking piyayinipun gagah gede. Dhuwur. Ndek. Ndek. Gede ndek nek dhuwur wis biasa. Nek cendek iki wis rasa diomongke. Sesuk taun 2019, bibit kaya aku kaya ngene iki wis ora metu, ngerti ra? Mula rabuke ya kudu tenanan. Ya. Oh, limited edition ta ceritane. Ah iya, njaluk tak rabuki wae kowe. Aku nek dadi kaya ngono kuwi ora metu saka omah aku. Lah kepiye dikapake? Kosek, iki mumpung kesempatan aku ketemu karo Denoke Galuh ngono ya. Nggih. Aku ki ning desaku kono ketemu neng karo es gaweane sibuk-sibuk matun gek moko gupak bethok semene-mene kae. Ning ya ora apa-apa tak syukuri ya. Paling karo Yuwal Diem. Yuwal Diem. Arep nyanyi apa, Dek? Nggih. Kula kan nyanyi to. Heeh. Ana ya, ning kene kok nyanyi apa? Ora kok nyanyi. Ning kene kon rewangi anu kalo. Oh, kula kinten nek kula mengke mriki kan ngewangi uduk tratak kan Pak Demetro. Nggih. Kowe karo aku sing ngedoke tratak ya. Iya. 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 Ora lipur karo warga masyarakat. Kula nyuwun dibawani Pak De. Bawa lagi ning Sumatera kok mbok sutung. Oh iya wis anu wis Rudi. Rudi dadi bintang film lah di aning anu. Ora iso wong Rudi wis ora ngendang kok. Ora ngapusi aku lho. Ora lali meneh. Aku apa ki ngaturke gunging panuwun tanpa apa-apa karo adikku lanang Agung. Wah, kae adikku kaya nek lakon kutho prai layang seta layang kumitir. Wah, aku ora ketemu kae pirang-pirang taun e. Oh. Kang Mas Agung dadi layang kumitir. Oh. Nek ngono setane kowe wingi. Layang seta layang kumitir, layang kumitire. Eh, aku wong bagus kono. Setane. Ya ora ngono, Kang. Ya ora sadi seta komane ora setane ya. Layang seta layang kumitir. Kira nek di sakit. Ono kumitir dene setan. Karo ora lali meneh karo kae Kadang Gunom. Dino Esi ya. Wingi ya aku ki ora umuk ora ya. Ning aku ki piye ya? Wah, ning Jakarta ki ndak dino mung ngejaki foto, aku terus aku lak nganti waduh. Saiki ning ora apa-apa, aku seneng konangan. Manajerku takon ora iki sing bola-bali streaming saka tangane iki sapa? Kok karo dapure iki. Guna iki to. Cakep jenenge Esi. Bisa nek ana pitakonan oke Mbak Esi. Batine kae ayu-ayu kok nyangking kirik. Ayo, jempol le, ayam kiri en. Arep nembang apa? Monggo dipun baweni. Napa Pak De Petro? Nyuwun bareng. Bawa apa? Gara? Bareng? Walah, ki kerumang saku ki wis elek. Muni borang barang-barang. Kose, wis elek ya meso jangan gori lho. Jangan gori. Obate tok ora ora. Kose. Ah si Galuh ki muni barang ki barange sapa? Aku ki lak menggenahke to jane. Ora simpen barang, Mama. Kuwi ngopo? Apa? Barang to? Barang apa, Du? Barang. Barange sapa? Larasipun. Oh, lah ngono Kang. Digenahke barang. Oh, nek kalih Kang Bagong menika kedah lembah mana? Lembah mana? Alus menika kula nyuwun dipun bawani panjenengan. Ih, kula nyuwun bawa pelok perak dadi aku. Ai. Us. Kowe wae. Suarane soalnya wis batuk kapien. Iki isone meng iki. Isone. Oh, wis apal. Etok-etok ra iso. Monggo. Ya. Enggak bawa ora wektune gur 7 menit. Engko tak atutke, Dik. Ya. Nano. Ngono ki ora? Sepiro, Mas? Asmene. Ora. Aja diganggu to. Kakarene. Abandon.
kancane wong akram. Dudu bondo dudrupa. Aku sing anune ya. Apa kuwi apa ne? Ah, deklamasi ne. Aku kini suara karo Dino Galuh ki wis yakin dan saya itu sangat kagum terhadap kamu lho Dik. Nek kamu ki wis ora tak ragukan meneh, iya ra. Kowe ki opo-opo iso, nembang iso, iya ra. Ngetoprak pinter, nari ya oke. Aku siji sing ora iso. Apa? Jujur. Aku ngakoni lho. Ora mau ngomong nek ora jujur iki sesuk karo aku. Ameng ora jujur kok ya aja-aja. Ya, bocah siji kilon tenan kok nek nggon jujur. Pisan kena pisan yen gampang mangsa aku kok ya ora ana tombole. Oh, kebablasan rada kekamben. Kok engkang mriku gumujeng kemawon enten napa Ibu? Oh, gumun kalih piyai engkang eten iki. Mbak. Nggih. Kae sing gumujeng neng kono kudu ngati-ati. Pripun? Kae komandaning bergodo Wirapaksi. Oh. Mati lho aku, Mas. Mas Surtijo. Jih, Sugeng Rawuh Mas Surtijo. Ora iso ditombak tenan. Nggih. Ora wani nek aku. Sugeng Rawuh nggih. Nggih. Ayo nak ya. Tekan endi ta Mas Mo? Alah, sarkono. Hah? Oh, tekan perapatan. Luput pisan kena pisan. Cengkok ewi lo jan alahan yen gampang luwe gampang ayo ora apa-apa apa aku sing kok gak usah lah gara-gara iki melu-melu gak aku melu ngisor. Ora apa-apa cengkok jalan Wonosari iki ya ngono kuwi kok. Dadi anggere arep munggah patok ya kudu ngono kuwi. Nglarat gigi. Ana ora ya moro tenan tekan jurang. Iya. Teruske. Yen angel. Angel ge. Tuwas aku pede kok kula kalih jenengan ajeng disukani niku ngoten. Hibur supaya temanten kekalih kanan penggalih karo bapak-bapak ibu-ibu yang sami rawuh wonten ing papan menika mugi karenan penggalih njenengan sami. Ya, oke. Cus. Iseng aku ya. Kang nyanane kalah.
Jan. Iki aku keceblok. Keceblok. Diangkat, Reng. Wes. Bagong ning burine. Winie jagung, Gong. Leboke winie jagung. Heeh, winie jagung men tuwung. Ora apa-apa nek galuh iki kulino nyebloke kok. Dadine nek keceblok ngono ku ya iso ngangkat dhewe. Wis biasa. Biasa. Pari kok dikira apa-apa. Eh, nandur pari sukule suka teki ora. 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 Miring. Nandur. Nandur apa? Nandur susu. Heeh. Nang Bagong. Nandur timun. Timun. Aku ayo kuwi mau nandur susu, timun, duren. Tuku. Udah ayo nandur lutes to. Ya pinter tenang. Masuk, Bagong. Ayo nak, terus ya nak.